saben-saben aku tedhak ana ing Taman Keputren. Kowe mung tansah muwun. Mula lalekno karo bojomu. Anggih mboten saged sinuwun. Kula ampun gadah semah. Napa malih kula nembe ngandhut si jabang bayi menika sinuwun? Kowe ngandhut? Nggih. Gonmu ngandhut pirang sasi? Sampun 3 wulan. Ning kok aku nggumun. Ana saweteng kok dadi ndas bayi kabeh. Jenengan iku ampun mekaten sinuwun. Mekaten tekne jenengan dereng gadah semah. Mulane kudune kowe menggalih sing saknyatane. Kowe iki bocah desa Saso diboyong ana kraton Medang Agung. Paribasane tiba murat tiba nang jurang curing tiba munung kasur babut permadani. Atimu kudune seneng. Lah kok kowe ora seneng malah mung muwun wae. Jenengan menika kedah emut sinuwun. Kon eling piye? Panjenengan menika dados panutan dumateng tlatah mriki sinuwun. Ananging napa panjenengan kok gadah itu mindak mekaten sinuwun? Mergo aku kang mangreh praja ning Medang Agung. Kuwi hak wenangku. Bakal ubengi ngerke sing kepriye wae. Kuwi tanggung jawabku. Mongko aku jumeneng nalendrana Medang Agung iki. Wektu dina iki aku durung mengku marang Wanudya. Mulane kowe kudu manut karo aku tak pundhut garwa dadi prameswari ana ing Medang Agung kene. Uripmu bakal mulya. Kula mboten kepencut sedanten menika. Merga kowe durung kulino. Nek wis kulino, mengko tresna karo Jalapati. Jalapati iki ratu lho. Kula mboten purun. Kula pun gadah semah. Kula pun wangsal wangsul. Bojomu ya bocah desa. Nggih, ajeng tiyang desa menika kula sampun remen amargi menapa tanggel jawab kalih kula lan aku luweh tanggel jawab. Aku luweh tanggung jawab jalaran aku kuwi ratu. Savitri. Kula sinuwun. Aku isih alus lho. Aku rung kasar lho. Aja mbebingung atiku. Sakwise aku kuwi mresani marang kowe. Rasane atiku rumangsa kesandhet marang benanging katresnan. Mula aku ladenono, kowe bakal tak pundhut garwa dadi prameswari ana ing Medang Agung. Menika ingkang pungkasan. Kula tetep mboten purun sinuwun. Ning aku wis gebacut tresna Savitri. Mboten. Kula mboten ajeng purun. Sapa wonge? Apa aku perlu kon gali-gali? Ora. Sawas nyantul wong manis. Kowe ke wong wadon sing turah rupa kurang condro kaya kowe. Yen kowe iki nesu saya ayu. Savitri. Nggih, sinuwun. Aku kuwi wong lara, asmara lho tambah nono. Mboten saged. Kula mboten purun. Pindhane dewa as.
Ayo mau kayu kok ora karu-karuan. Kang Arat Badari Rati, Savitri. Aku ki mernotong sak negara we manut. Ha kok mung ngejurke atimu kok dene watu kali atimu atos iki. Panjenengan nek ngantos ngrayang kula. Kula beset ageman kula. Kula bocor kang tebih. Guangen. Aku malah seneng ngerti sen-sen ing awakmu. Ayo guangen. Aku isih halus, aku isih ngeman. Paribasane kowe-kowe kelan cilik kang mlebu ana ing sajroning kang krangkeng macan. Kowe kewane cilik aku macane. Kowe ora wedi karo macan? Mboten. Macan siunge lincip, brengose dawa. Ya nek kowe enggal dimangsa. Nek monggo dolanan ora wedi kowe. Mboten. Mongko digelut ora enggal dimangsa mung diulek-ulek. Mboten najrih kula. Wong wedok sing edan kowe. Arep dipundhut ratu kok ora gelem ki. Wong wedok apa kowe? Lah kula pun asal-asal, pun sanjang nek kula pun gadah semah. Napa melek kula menika nembe ngandhet. Kudune kowe iki seneng ana ing Taman Keputren Medang Agung jembare kaya ngene, endahe kaya ngene arep leladi. Nyuwun para abdi nyuwun apa diladeni? Arep meresani apa ana? Arep midhangetke peksi oce-ocean yana. Mongko Jalapati ya kagungan peksi. Peksine panjenengan menika dengan padosane pamongko. Peksi Medang Agung kuwi yen sing ngrukun wong wadon. Oh, ora mekakat. Kula mboten gurun. Oh, tetep ora gelem kowe. Kula pun matur, kula pun gadah. Bliko wana saum. Gendingan mergo kowe mung gawe buneking penggalihku wong wadon kok ora mok angele kaya ngono ora fokus. Lah kula nggih mboten purun pun wasal-wasul pun matur ananging panjenengan menika nekat. Lah panjenengan kok kenging menapa ngoten lho sinuwun. Ora kena apa-apa. Nekat ora gelem apa meneh ora nekat. Lah panjenengan menika netranyo alindri.
balekke. Savitri. Kowe ora ngerti muringe Jalapati. Agalku iso ngungkuli gunung. Aku yen alus kaya bludru binesut. Aja nganti aku muring karo kowe. Aku isih nyuiman karo kowe. Lah panjenengan ajeng muring ajeng kepripun? Monggo, aning kula tetep mboten purun. Dasare nang gapu so aku rung tegel karo kowe Savitri. Aku ki ratu lho. Bola bali. Nek wong saka desa arep dimulyake, arep dimotekke kok ora gelem. Klapa Fitri. Apa aku perlu gunake kawenge saku? Aku kudu gunake wewenangku. Kowe mung wanita. Mari basane gedawan nikmo. Kebancang nyampe. Harus teko ngendi kowe? Ayo manuto. Bakal tak muktekke. Keparat Jalapati. Oh ngono caramu. Kowe mau deku-deku matur nang ngresaku yen tresno karo aku bakal diwengku marang Jalapati. Pasrah gongkoan. Banjur ana priya kok kowe banjur nempel-nempel kaya prangko. Oh yen ngono ki wanita murahan. Wong wedok sing nglemeran panjenengan mboten ngoten sinuwun. Eh Kisana. Sopo kowe? Kula Prasetyo. Apa ora kaya ngono kuwi? Kowe Prasetyo. Yo. Bocah saka ngendi? Karangsari. Niki bojo kula. Oh, iki bojomu. Tiwas kebeneran. Bojomu bakal pundhut garwa. Ana ing Medang Agung, aku ratu Medang Agung. Tak suwun. Boleh sakit. Paman Jalapati. Kepiye Suryantoro? Dadi sawise Paman Jalapati nguasani Kraton Medang Agung, iso nglorope Kanjeng Rama ning Pakunjaran, pranatan Medang Agung tak gawe susah bolak-balik. Nanging Paman Jalapati ora ngerteni para kawula Medang Agung iki uripe kesrakat ning sang sering kemlaratan. Cukup Suryantoro. Bayi iki sore wani dlangap-dlangap karo ngersane pun paman. Iki perkaraku karo perkarane ramamu. Pantes dadi sebab bayi cilik kuwi medhang aku. Bayi sing urung iso mikir. Jarawati raket paman Jalapati. Ora perlu